Nggih, monggo mlebet. Assalamualaikum Pak Lurah, sugeng enjing. Waalaikumsalam. Walah, nggih Pak Budi. Monggo lenggah riyen. Oh, nggih Pak. Wonten ingkang saged kula rencangi, Pak. Matur nuwun Pak, kados puniki. Maksud kula dugi mriki badhe sanjangaken pinten-pinten bab kekait kondisi pengairan saben wonten latah kita. Mliginipun wonten blok Cempaka. Oh, nggih, wonten masalah punapa wonten mriku, Pak? Cobi critakaken. Kados puniki Pak, pinten-pinten minggu pungkasan puniki ilenan toya dhateng saben kita wonten blok Cempaka saya mengecil. Padahal sekedap malih mangsa tanem badhe dugi. Kita patos menawi boten enggal diatasi, kasil panen kita saged keancem. Kula ngertos kekhawatiran Bapak lan wargi sanesipun. Estu, pinten-pinten laporan kekait masalah pengairan sampun mlebet dhateng kula. Nanging terus padhang, kula dereng kober ningali langsung dhateng lapangan. Kita ngajeng-ngajeng Bapak saged enggal ningali mrika. Pinten-pinten petani sampun wiwit kesisahan angsal toya kagem ngolah lahan. Menawi puniki terus lajeng kita mboten ngertos kados pundi nasib taneman kita mangke. Sae Pak Budi, matur nuwun inggil informasinipun. Puniki wigatos saged kagem kita. Rencananipun benjing-enjing kula badhe langsung ningali blok Cempaka sareng kaliyan pinten-pinten perangkat dusun. Kita ningali langsung kondisipun kados punapa lan pados solusi paling saenipun. Wah, matur nuwun kathah Pak Lurah. Kita ngaosi saged respon enggal saking Bapak. Sami-sami Pak Budi. Puniki estu dados tanggung jawab kita kagem mestakaken kesejahteraan wargi, kelebet para petani. Punapa wonten bab sanes ingkang badhe Bapak sanjangaken? Kagem wekdal puniki punika mawon Pak. Kita ngajeng-ngajeng saged wonten solusi ingkang sae kagem masalah pengairan puniki. Kita badhe usaha semaksimal mungkin Pak Budi. Mangke sasampunipun ningali kula badhe enggal nyukani kabar kalih warga blok Cempaka. Sae Pak, sesan malih matur nuwun kathah inggiling kawigatosan lan wekdalipun. Kula amit rumiyin Pak. Assalamualaikum. Oh nggih, waalaikumsalam Pak Budi. Atos-atos wonten ratan nggih.